panas-panas kau ini main ngorong gelap hitangan adik randede tau waduh ayo randede woi tang waduh randede aku ya telepon singkat baik kau enggak kau bisa botol oh iya dan sak botol wetan desa. Cepet iki tak andani. Ya. Siapa ta? Ya. Apa iki? Wedang, Lek. Hah? Dejal tak dejale mendemi ora. Senane kancaku. Apa sono? Bali. Guys. Wedang endi, Gat? Dijaluk meneh lho ya. Wah, kurang ajar. Gulung wae yo. Ya ayo. Ayo. Piye carane nek dulu? Wong kok nek padha arep mandel tok balang. Kok mlayu ngidul. Tak jagani ngidul wae. Ya ayo. Ayo. Oh, boy. Ayo, gulung mandal. Yo, mangkat. Kapok wele, ora ulah wele. Yo, lon dicah yo iki trembe. Oh. Nang kene kowe ya. Oh, nang kene trembelane iki. Hari apa weh, ayye, ha? Singsat! Gak bala! Gak bala! Apa sekarang digulung? Aku apa? Yang lo maju! Eh, tenang jerembuk api-api, Le. Tenang dulu.